Karo penyanyi campur sari. Hei, kok penyanyi campur sari? Apa kowe? Kok paduanmu? Sopo lho, Sro? Kiwa tengah kiwa aja kesuwen le. Wah. Gethuk ya. Ha iya lah, kowe iki terus kenaan kok. Lah, ning ngene wae. Piye, Pak? Gareng. Heeh. Bagong. Mulih. Mulih ngendi? Aku. Aku kan mulih. Ora. Terus tak mongko nek ngene iki getem. Iya, bapak anak ngendi? Ngendi? Aku tak nututi. Kowe dhewe wae lah. Kowe mesti kae enak opo? Kowe mesti malah dhewe pamre dhewe. Yo, sing ati-ati lho, Pak. Yo mengko nek kamare penyanyi campur sari kecekel tak pake kowe. Kowe gonen dhewe. Ora ngono nek aku iki bola-bali wis ngandani Raden Janaka. Wong ki sing ngulat karo Kasen Petro ngono kuwi lho. Ora gampang kegilut karo wanita. Anane lho, Tru. Hati-hati ya, Pak. Hati-hati mau. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak.